Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki ilmune mangke panjenengan jelasipun boten mirengaken menawi tahu mirengaken ilmu niki jelasih mangke beda. Niku nggih. Bab ruh meniku pun jelas makhluk krana wonten wujude Allah ingkang sanjang ten syariat tarekat hakikat makrifat selagi enten wujude nggih benda nggih ayat menika makhluk aku gak padha ambek makhlukku meniku datuwah ingkang sanjang. Tapi wonten ajaran menika Islam ingkang enten Indonesia niki pun diwolak-walik pribumi dibudui sampai wonten nggih menika nggih ulama nggih tenar nggih napa menawi kula mboten ngertos tapi niki haih enten mriki kula sampaiaken sesungguhnya hake Allah krana kula niki mboten ngerti napa-napa sampai kula didadosaken saksi dateng datuwah menika dikepanggi sing namine ruh. Niku nggih, ruh niku enten wujude alit bersinar putih menyinari fisik niki. Lah niku bersemayane enten lebete kolbu hati. Lah niku mongko menika kita niki fisik niki hanya beberapa senti. Lah niku nggih mongko mugi panjenengan mangke ngalami sing sesungguhne cek mboten mireng-mirengaken mawon. Cukup panjenengan gadai istiqomah. Kuncine pun sholawat menika mangke panjenengan pasti diparingi dateng Allah. Mongko lek panjenengan mung mirengaken mawon nggih menika panjenengan pun lami ngaos mriki tapi mboten ngerti artine krana sing nyampeaken narasumbere nggih mboten jelas, nggih mboten didadosaken saksi, mung olehne mondok, olehne maca kitab, dinaluri, diakal akhire nggih menika boten manfaat. Pun jelas ruh niku makhluk. Maka niku dienten ajaran bahwa wujudipun Allah niku ruh. Niku nggih. Lah lek ruh niku Allah, setiap makhluk menungso sing sak alam donya niki berarti Allah kathah. Niki nggih sampean pirengaken sak jelase. Ilmu niki ilmu gampang lek dilakoni lek diistiqomai tapi lek dipirengaken kaya sora sampean mboten kiraaken ngalami. Nyataanipun kula sing bodho mboten ngerti napa-napa niki kula serahaken dhateng Allah, kula berpegangan keimanan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui sholawat menika sampai kula ngalami diparingi amanatipun dateng Allah kula nggih kula sampaiaken niki dateng panjenengan sedanten. Lah niku lek ruh niku Allah termasuk enten kewan meniku nggih enten ruhe. Napa enten kewan niku nggih enten Allah. Lah niki atos-atos panjenengan lek ningali HP ceramah-ceramah menika senajan narasumbere viral, narasumbere pondoke ageng tapi lek ruh dikatakan wujude Allah nggih menika tanggung jawab piyambak. Dan mriki kula sampaiaken bahwa ruh niku makhluk ciptaanipun Allah, kula bertanggung jawab. Lek sesat panjenengan enten ajaran enten mriki kula tanggung sak pitung turune sampean kula gantosi kula penghuni neraka jahanam. Niku nggih jelas ruh niku makhluk. Lek ruh niku Allah berarti berapa orang di dunia ini, berapa triliun orang. Ana Allah kabeh maksudipun ana nggih lebete awake. Nah niki atos ajaran Pak Ruh. Moko menika niki secara samar mengarahkan bahwa Allah ada di dalam diri. Datuwah sang pencipta alam dunia niku enten jerone awak. Lah niku nggih atos-atos panjenengan
sakniki pun akhir zaman Allah ingkang bongkar sak benere sampai kula sing boten pendidikan boten mondok niki sampai dibarengi semerap sampai wani sanjang enten ngajengipun panjenengan sedanten menika kenal kula sinten kula. Lah niku nggih sampai wani-wani kados ngeten niki hae Allah kula nggih mboten ngertos tapi niki ilmune pun dak tuwa ilmu makrifat tuwa ingkang sampean kudu mengenal diri. Lah niku mongko menika ten jawih mereka enten ajaran bab ruh sampai dikatakan wujudipun Allah menika ruh dan mriki boten ruh niku makhluk ciptaanipun Allah ingkang didamel dhateng Allah untuk melengkapi fisik menika. Lah niku nggih bukti pun enten ayate kutiupkan ruhku. Lah niku atos-atos niki diakui sebagai mursyid sing boten jelas menika sing boten ngalami hanya didikan cerita dari cerita sing pengajian kados ngeten menika sampai diakoni ruh niku Allah. Nggih, atos-atos panjenengan niki tipu daya pun jelas mengarahkan panjenengan mendoktrin panjenengan untuk meyakini bahwa Allah ada di dalam diri. Boten masuk akal niku. Karena Islam nggih akal, Islam niku nggih bertauhid. Islam menika nggih Al-Qur'an yang tertulis, Islam menika nggih Al-Qur'an yang berjalan. Dan niku nggih pun jelas nggih. Dadi ruh niku makhluk mlebetih lan balih malih nggih atas perintah Allah. Ruh niku taat, ibadah taat. Lah niku nggih. Monggo niki kula paringi ilmune malih bahwa sesungguhnya dat tuwuh menika alam donya sak kabehane niki mung sak debu. Niki lebih masuk akal sang pencipta alam semesta sak kabehane niki ten ngajenge dat tuwuh menika sak debu. Lah mongko menika Allah Ahad. Lah niku nggih. Ahad boten enten Allah napa? Kali 3 pinten sampai kados ngoten menika. Allah niku Ahad nggih setunggal. Kok iso wonten ajaran sing kados nika? Ruh niku Allah berapa? Ruh niki ten Indonesia berapa orang? Ten kewan berapa orang? Lah niki kesesatan yang samar walaupun ayat-ayat Allah yang diucapkan niku nggarai pun panjenengan niki meyakini sehingga kita dibodohi, didungui, didoktrin untuk mengakui itu kenyataan niku Allah ingkang maringi penjelasan niki sesungguhnya niku ajaran nggih saged dikatakan ajaran sesat. Lah menika nggih pun jelas meniki zat tuwuh menika sang pencipta makhluk, sang pencipta alam semesta sak kabehane niki ten ngajenge zat tuwuh mung sedebu niku lebih beriman. Krana sang pencipta nggih sak kabehane niki nggih sak debu menika. Ilmune kita niki ibarate lek panjenengan tahu numpak kapal, maksudipun kula kapal terbang menika yen niku lek sampean numpak kapal terbang menika sampean ningali ke bawah maka alam niki alit niku ilmune sing tertangkap oleh akal. Nggih, atos-atos panjenengan ruh niku sanes Allah, ruh niku makhluk walaupun tak minum, walaupun tak makan, walaupun boten estri, walaupun boten jaler, niku bukti pun makhluk. Atos-atos panjenengan nggih, atos-atos niki karena Allah berkata mulai syariat tarekat hakikat makrifat menika aku gak padha ambek makhlukku.
Maksudipun boten sami zat menika sang pencipta kali ciptaane moko panjenengan mangkih ngalami istiqomalah, bersolawatlah. Maka di ajaran ilmu Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika niku mung dados saksi panjenengan niki. Niku panjenengan sekedar mung dados saksi dituntut oleh Allah, maka panjenengan seharusnya jalannya menggadai istiqomah, termasuk panjenengan kholwat. Itu pun dilakukan oleh Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 3 hari mawon. Lek mboten saged nggih sampean lakoni istiqomah sampean kalian mboten enten dukur sadadah pun saged mangkih Allah kiyambak ingkang ngatur. Lek panjenengan pun dinilai gadah istiqomah walaupun mboten enten dukur sadadah, walaupun panjenengan selalu ewet batos kehidupan termasuk duniawi menika, tapi lek damel tanggung jawab keluargaipun panjenengan mangkih Allah semerap bahwa panjenengan nggadahi istiqomah walaupun tidak di atas sadada, nanti Allah ingkang ngatur panjenengan dikepanggi sinten sak benere sampean niku wau, termasuk ruh niku wau nggih. Napa malih ingkang ditangletaken menawi Mas Wahid?